kanca ngenteni tiba wayahe ditokoki Arena rasa ngomong tidak duite ludes urip rasane tansah ngenah bakal dipikir-pikir yen ra ono untunge cukup ditutup oplosane tobat dudu soto babat kapok yang kapok lomba wiwit dina iki mandeme demokrasi mugi Gusti enggal ngijabahi dikelompokne kancane dibuka oplosane diombe rame-rame jarine enak rasane gelase among siji diputer gonta-ganti kanca-kanca ngenteni tiba wayahe dijoki joki no. Dek. Hey. Hey. Yo, baru. jarine krasa mumet neng awak krasa anget iku ngono sing diarani wong mendem lakune sempoyongan ora ngerti yen joglangan tiba mabluk dadi gotong-gotongan awak wis lemes duite ludes urip rasane tansah ngenah bakal dipikir-pikir yen ra ono untunge cukup ditutup oplosane dudut soto babat kapok aduh mung kapok lombok wiwit dina mandeme marane mugi Gusti enggal ijabahi tobat dudut soto babat kapok yo mung kapok lombok wiwit dina mandem 5.000